lelembut. Ipe ya kono kowe melu dalang lelembut kono. Hah? Lagi? Dengkulmu mlocot ya. Iya malah nuding aku ya iki. Nek ngisih ngopo basa Jawane? Basa sing luwih wangkon. Iki ana Gusti Udo barang kok muni ngisih. Ya iki dirembok ben mengko nek apik dinggo papan. Ngono dari saran saka anu sinden kentir no. Iya. Gandani iki ana pesan saka Jakarta lelembut ki mau. Jakarta lelembut nek jembatan. Ya mergo jembat ya. Susah aku kowe iki nganggagas kowe iki susah. Tak ati-ati ya ora nyandak. Nek tak blusukke kok li omong ya tok leh. Tok leh ya apa? Tok leh kanan tok leh kiri. Ora tok leh iki ya apa anane. Ya. Alias sinden wengis. Iya. Sinden wengis. Ayo Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Lelembut. Tak lungokke apik-apik jebul. Sinden terbeken terkeren sejagat lelembut. Lelembut. Kok iso sejagat lelembut iki ya kono kowe melu dalang lelembut kono. Hah? Lah iki. Dengkulmu mlocot ya. Iya malah nuding aku ya iki. Ya. Yeah. Soan wonten Singosari Taman. Taman Singosari. Taman Singosari. Launching niki Pak. Peresmian saka Pak Distrikmeki Pak Wakil Bupati. Oh, mantul, yeah. Mantap betul ya. Singosari berarti. Singo. Sing menyanyi, olah menyanyilah ngono ya. Sari berarti ne indah, berarti menyanyilah dengan indah ngono. Nah, bergaulah seperti nyanyian yang indah. Ya. Yeah. Ngawur banget. Ora ngawur ya apik kok kuwi oh, artine. Ya bener ngawur. Ya. Singo wis ngarani. Apa? Galak ya iso. Oh, galak. Wah, iki berarti apa nggon galak kene iki? Ora nggon galak. Singo kuwi ngarani galak, sari itu indah. Oh. Oh. Taman yang betul-betul apa jenis menampilkan kegalaan tapi keindahannya juga ada. Oh, yo. Masuk, Pak Eno. Masuk, wong tamane nang ngisor jembatan kok ora galak. Oh iya. Tapi apa ya Pak iso merespon kaya ngene iki wangun temenanan ya. Masuk. Wong iki ana sing aneh ya Pak. Aneh apa? Sing aneh iki ne nganggo basane ngawur kabeh, maksudnya diganti-ganti. Iki ning kono sing go papan go mangan dijenengani griya dahar. Kok aneh? Ya bener, nganggo basa Jawa. Griya rumah dahar mangan berarti rumah makan, ya kan? Resto karepene. Terus kuwi ne dijenengani ruang pertemuan. Lah, lek kene basa Jawa lek kono basa Indonesia. Ya ora? Kudune ya tetep basa Jawa ngono lho. Apa ruang pertemuan iki basa Jawane apa? Lah ya apa ruang pamane ruang ya papane ngono ya. Papan, pertemuan berarti temu, temui panggih-panggih ya. Berarti ne papan panggih-panggih ngono. Papang papan pepanggihan kok panggih. Ngono misalane ya ngono kuwi ne. Kaya tulisane toilet ya aja toilet ya. Apa? Nek tempat nguyuh ngono. To kuwi loro ya, tu loro ya. Lihat berarti nggo sing kok ngising ya. Apa se liyane ngono lho, dikolahi sing basa Jawa. Kae ora ilet. Ning tambahi es. Oh, beda. Nek ilet ki beda. Toilet ya diganti basa Jawa. Ayo, wangun ya, Pak. Anu apa jenenge misale ditulisi. Nek ngising apa basa Jawane? Basa sing luwih wangun. Iki ana Gusti Udo barang kok muni ngisong-ngisong. Ya iki dirembok ben mengko nek apik dinggo papan. Bebuang. Bebuang. Oh ya, buang apa, Mbok? Bocal. Bebocal. Bebucal. Papan bebucal. Papan bebocal kan wangun ya. Iya. Sisan ning ngode basa Jawa ngono lho. Dene aksara Jawa apa piye ngono dari saran saka anu sinden kentir no. Iya. Gandani iki ana pesan saka Jakarta lelembut kuwi mau. Jakarta lelembut engko men dipikir karo Pak Duko. Nggih. Yo iso diganti yo ora apa-apa. Makin bagus jadi tren. Jadinya besok anak-anak muda di sini makin kece ya. Ngono. Ngisor jembatan. Nah, jembatan. Apa jembatan? Hah? Mbok, aku ora ngerti. Ora metu. Jembatan kata dasarnya apa?
Jembat. Hah? Jembat? Jembat artinya? Tempat liwat, tempat liwat. Oh, jembatan. Iya. Oh, iya, iya. Nek rambutan kae dijenengi rambutan mergo ana rambute. Rambut, dadi rambutan. Ya, durian kae mergo ana durine. Duri, nah, ya ngene. Nek bener. Jembatan? Ya mergo jembat ya. Haning jembat ya apa aku ya ora ngerti entuk sakene. Pasena ya ora iso nerang. Kentir, kentir. Susah aku kowe iki nganggagas kowe iki susah. Tak ati-ati ya ora nyandak. Nek tak blusukke kok li omong ya tok leh. Tok leh ya apa? Tok leh kanan tok leh kiri. Ora tok leh iki ya apa anane ngono lho. Apa anane? Lah ya bocah ora adong. Bocah ora paham ya ora apa-apa. Iya. Iya. Heeh. Ayo kowe nembang karo nembang. Oh, nembang. Iya. Nembang ke kalih bapak-bapak niki nggih. Hah? Kali bapak-bapak niki maling ge? Iya, ngolehin juga. Kulo niku penasaran lho Pak Seno. Napa? Niki lho bapak eseng sendok Pak Meriki Pak. Ah. Banjen dengan kulo aja yang tanglet-tanglet ge? Ampun dasi mumet ge? Kulo tanglet bien. Niki pun rada mumet ya Mbak. Oh ampun mumet. Niki panjen dengan ngangge. Wah ini sangat estetik sekali yo. Estetik itu apa? Wah yo estetik indah yo. Oh. Iki menggunakan sendok-sendok dan tutup botol. Tutup botolnya yo ora yo bedo-bedo. Ono tutup botol macam-macam niki. Botol-botol apa mawon niki? Komplit niki. Oh ono presti, nopo-nopo niki presisi. Terus sendok ini niki damel benten-benten ge. Pribun. Benten-benten oh, ge. Oh ge. Berapa dino nih? Satu minggu. Satu minggu. Yeah. Dono yeah, malam. Ben dinten ben bengi. Iya. Yeah. Wae diantaran. Yeah. Dinggo iki dalange kene. Ayo saking senenge kok. Eh sing kudu takoni mu asmane sapa? Nek kae Pak Min. Nggih, meniki Pak Min njenengan Pak Sinten? Kula Pak Surono saking Papringan. Papringan yeah. Niku pun ditapa? Ler KFC. Oh, lor IIN. Oh, inje. Oh, nggih. Iki yo termasuk lo lembut wong saka Papringan. Ringan ki gak lelebon. Niki damel kandos ngaten niki berapa harga Pak ngaten niki? Niki mboten dijual kok Mbak Lisa. Mboten dijual. Napa padhos sik bekas-bekas niku oh, bekas. Oh niki anyar. Oh enggal. Iya anyar enggal niki. Oh baru. Baru. Oh as makin estetik lagi kalau yang bekas-bekas ono cabene yo. Wah mambu. Ono selilit. Oh yo mambu deh bener yo. Iya kentir. Iya. Ya. Matur suwun Pak Suro. Makasih Pak Suroso. Pak Surono. Surono kali Pak Min. Mbah Min. Kok saged kepanggil kali Mbah Min? Niki nek umpami wonten acara event tiap minggu kan kali menika Mbah Min iki. Oh, event apa? Nggih, wonten sepeda gembira. Oh, sepeda gembira. Mriki wonten kula, Pak. Oh, nggih joget ngene lho. Nggih joget-joget ngene. Oh, lha ora men. Joget angel lho ngene-ngene iki ping 5/16 aku nek kaya wong setruk nek aku ra iso ngene-ngene. Angel lho. Semu ya. Terima kasih ya Pak ya. Oh ya tok praktekke 5/16 piye. Lah ya angel lho jogete iki semu jajalen. Wong gedro kae ya angel lho ngene jedet-jedet ngono. Wah angel ya. Lah ya mau aku kon jajal kok. Entar tak golek sendok bareng. Iya. Yo. Nggih napa nembang? Oh niki wonten tembang tresno digantos mawon napa? Tembang kangen ya. Ya tembang kangen. Nih tembang tresno angel nedanggo kibot wis sing padanging suryo nanging peteng ning cengilmu. Ora kowe kok malah iso apa lagu-lagu. Iya. Ya wis ben. Ya apa? Logikane ngono ya. Padanging suryo iki metengi cengil ya. Apa? Meteng marake peteng ning cengile. Padange suryo. Apa meneh nek wong Bantul ngono nek mangkat ngalor ning Jogja ngono ya kan kena srenge ngene iso kiwa karo tengen ya. Engko nek mangkat kena bar saka timur sike dari separo cengele separo ireng. Engko nek Bali ya kenten cengele sing kene sing ireng ya. Heeh. Ha kowe kok malah gagas tekan semono bareng. Terus anggemmu wong Bantul ki raine ireng-ireng ngono piye? Dudu raine cengele. Ya rai barang kok ya. Mangkat kerja kene kena srengenge. Bali kerja kene kena srengenge. Dadi wong Bantul ki kene kireng irunge putih. Sing irunge putih ya sing pentinge. Ya tiba-tiba wani. Mingkar mingku rengo. Kara
Pak Min wis menyerah. Gebelek tipis apa, Pak? Hah? Oh iya kepo yo arep ning kali ne. Beser. Jangan di kali, Pak, di toilet sana lho, Pak. Jaga kebersihan. Iya. Kayle ucul-ucul le petang dino dhewe. Akarono. Karenan. Sapa? Ana bapak-bapak iki lho. Gocai lho, Pak. Ya engko tiba mesakake. Gocai iki apa abot, Pak? Iya. Sini. Modar kowe ya. Kowe nganti melu ngampet e. Ngampet. Siap dire. Res. Aku iki nek wong sinden-sindene do meteng-meteng kuwi do latihan kok ngono kuwi. Ya, sesuk nek nglairke mingkari nembang kuwi. Sine wong resmi nang kidung Bu Dokter. Suwa. Langsung cepet ya, Pak. Iya. Sinupa Sinukarto Mreh Kretarto Pakartining Ngilmu Kang tumrap neng tanah Jawa aku nek kelingan kali gini gini kelingan sik ngerebab itu no. Iya ngopo tau tak apusi tau apusi piye tau tak apusi jupuk apa jupuk wah iki sapa ngebel jan wis jupuk apa jupuk iwak aku mancing to entuk iwak kecantol niku cemplung aku ngono ya langsung jero lho cucule katoke kok cucule amit-amit mung katok cekak tok katok jero kae grubyuk tekan tengah ya ming sak dengkul terus hilang tilam keren mongko akeh wong delok kae ya set etel kae. Iya ramo Pak, aku seneng enek maika ngono kene. Iya. Aku moa gemeng aji mangga tembang kangen tembang kangen tembang yo. Kangen dados yo.
sembah nuwun. Pancen ketoke nganu kok kaya apa jenenge? Ketoke apa? Di wong loro kuwi pancen wis pasang. Oh, sing siji dapukane Janaka. Iya. Yeah. Sing siji Cakil. Ha iya. Dadi rumah aku nek njuk siji, nggo alus ngene iki sing siji gendotop gendotop gendotop. Iya, yeah. Pancen wis di nganu ya mak, wis di stel. Iya. Yeah. Langsung wae nak, yo Pras. Juga topo. Awe iki karo penonton kok tok sengen iki arepe piye? Awak dhewe ngrasake. Awak dhewe mrene iki men ditonton, men iso gawe senenging penonton kok penonton juga topo. Sinden nek galak-galak ki ora apik. Mbah mana? Iya. Wis ya Pak iki ngadeg. Ah nek kae pancen atos nek. Abang jan deteke ya ming semono iki kok kon ngadeg. Iya. Borene Pak Tantel. Ga wis. Wala sinden. Turunan gali ya ngene. Ya wis ora apa-apa, mangga yo. Isin aku jane karo Gusti Yuda. Sapa? Isin. Ah mau dipesan karo Gusti Yuda kok. Mau. Nggih kok Gusti jumeneng. Lho. Kowe kurang ajar kowe ora. Gusti tok kon liwung. Gusti ki piyayi. Iya. Ning ya paling pun jumeneng nggih Gusti. Heeh, wis ket mau. Iya. Heeh, maning ora iso nenggone nganti rampung no. Iya, arep tindak ning Bogor. Ya ora apa-apa. Ya mangga, yo. Dadi liwung rasah dhewe. Dhewe wae ya ngejak kanca sapa? Wis ana wong edan loro iki. Kowe iki wong kuwi ora edan kok. Iki ngawur senengane ora. Nyun sewu nggih, Pak. Edan nggih padha kula. Nggih. Iya, mangga. Iso. Kowe aja sia-sia lho, kowe iso nek tuwa di sia-sia genti kowe karo wong. Iya. I piyai sepo e. Yo gak ngadeg. Heh, Pak, ngadeg. Setan lan kok prakuwi. Rasah dinut, Pak. Rasah dinut. Iya. Sesuk manggawak kempring kepuken sirah iki. Heeh. Iya, mangga. Kita
Iya, iya. Melu-melu. Seneng tak aku dolanan wong tua. Aku ki wis tua ele. Aku tua kok pecicilan. Wong oh, dolanan. Langsung wae sing dolanan. Ayo ta? Mbok. Nek gue seneng go dolanan. Ngapa? Aku wi lho dong guyu wi lho. Anak-anakmu kuwi, kowe iki nang ngarepe anak-anake kok cenanangan. Iya, yeah. Mangga. Menggeh. Ayo ora apa-apa. Ya wis tuwa kok senenge ra ngrumangsani le tuwa. Tuwa ya ben. Nesu. Dunake tuwa nesu. Iya. Aku bojane kae rambut iki wis putih. Ning disemar semir semar semir. Biyen tak apusi. Supaya ireng iki dikapake di minyak samin aku. Minyak samin ki apa mak? Kuwi obat roti. Bareng esuk muring-muring kok meng dirubung semut.